Lah kan dikarepe musik iki ayat yaiku wong-wong musik kang langgar janji. Itu nek wong ora do langgar janji nek do nuwuni janji Gusti Allah najan karo wong musik tetep nuwuni janji. Kalau bawahe Allah lan urusan Allah iku gandeng karo wong musik kang langgar janji. Selagi ora langgar berarti tetep ditetep. Lah kan dikarepake alladzina hatu indal masjidil haram yaiku wong-wong kabinae bani Bakar. Kan dikarepake masjidil haram iki tanah haram. Sering-sering ing Quran digawake masjidil haram. Nah ini kan dikarepake iku tanah haram. Kang pengene iki Suraya karo apa kang katulis dening Jalaluddin As-Suyuti ana ing tafsir. Yen kang dikarepake dawa alladzina hadu iki wong Quraisy kang nganake perjanjian karo Kanjeng Nabi ana ing Hudaybiyah. Nah, pesano tafsir Sawi utawa Jamal. Jadi menurut penulis menurut penulis kan keterangan iki niku beda karo keterangan sing ditulis dening Imam Jalaluddin As-Suyuti ana ing tafsir iku jalane. Yen kang dikarepake dawuh alladzina hadu iki nek miturut Jalaluddin As-Suyuti iku wong Quraisy kang nganake perjanjian karo Kanjeng Nabi ana ing Hudaybiyah. Tapi nek miturut napa tafsir Sawi kali Jamal boten maksudnya terus ya kepiye bisa ditentu perjanjian nyalake musyikin alaikum mengatas sira kabeh layak hukum mongko reksa sapa musyikin fiku ing dalam sira kabeh illa wala dimma fikum ing sira kabeh famili illa wala dimma lan ora yurduna gawe rido sapa musyikin kuwi sira kabeh bi alfaihim lan percangkeme musyikin wa tabalan lumuh niku mung bakal ora gelem niku lumuh nggih wa tabalan lumuh apa kulubum pira-pira atine musyikin wa sarum tawi akeh-akeh musyikin iku fasikuna padha ngerusak janji kabeh. Kepriye wong musik kok mau musik kok arep nyukupi janjine marang apa lan urusin apa sedeng wong musik iku yen menang nyalake sira kabeh mesti ora padha reksa kefami liyan ana ing kalangan ira kabeh lan ora reksa janjine. Mulane nek bare awak dhewe karo ayatnya iki nalika akhiri ana sanaka dan famili mbok anak mbok dulur iki nalika akhire kondo iya ning murah iku mentale musyrik. Kenapa?
wong kuwi kecenderungane nalika digawe pengkol sama ngerti pengkol niku biadani segala sesuatane biadani gak gumantung karo wong liya niku biadani nggih kecenderungane luwe mlebu sehingga kecentok ora trimo nggih kecentok ora trimo. Lah ngoten niku mental-mentale wong musyrik. Nggih. Mulane teng mriki kepriye wong musyrik ku arep niku janji-janjine janji-janjine marang Allah lan Gusti Allah sing wong musyrik ku nek digawe menang ngalahno sampeyan kabeh mesti ora padha ngersa kefami yen gak hormat blas krana digawe menangku gak gumantung marang wong liya dalam keadaan apa di atas angin. Lah ana ing kalangan sira kabeh lan ora ngersa jan. Dene padha nyenengake sira kabeh kanthi cangkemine atine padha moh ora bakal padha itu iya ape ya ngono nek ora bakal nuhuni apa kan dadi unine cangkeme bahkan nalika akhir kepepet temenan kepepet betul mental-mentale wong-wong niku nggih akhire wong sing wong kepepet sing metu kemunafikan terjebak lan wong-wong musyrik iku sebagian akeh padha fasik tegese padha melanggar janji. Lah dawuh kaifa iki bareng dawuh ngarep secara kesan dadi maknane kaifa yakunu lil musyrikina ahdul indallahi wa inda rasulih. Demikian Imam Al-Ahwas maknane dawuh iki la taqtuluhum wa hum yadharu alaikum. Artinya kepiye sira kabeh ora padha mandani wong-wong musyrik kang magar janji sedeng wong-wong musyrik iku yen nganti nyalahke sira kabeh ora bakal padha kersa kefami yen semangat niku nek butuh nek semangat yo ora nggih mulane nek wong ngono nek lagi butuh lagi kepepet nggih bahkan gusti kula budikan kula lara panu kula kan nggih musyrik tapi ini kadang-kadang sampean niku netepi unen-unen luwih tanah cikil dibanding cawi itu cikil menengah sampean kecangkeman itu sampean loro mulai sampai itu luwih panas dibanding jinggir salah sampean padahal gunane cawi niku nggo ngeler weda sampean malah ngarang-ngarai manas-manasi suasana sampean yo salah yo tobat kudu ngerti ngoten jalan nggih terus kala isyara padha tuku sapa musyrikin biayatillahi kelawan ayat-ayat Allah dituku samanan ing keuntungan kolilan kang sedikit masa dua mengegati sapa musyrikin ansabili sing gedane Allah inna usulnya musyrikin sama iku ala temenan apa perkara kang ana sapa musyrikin ya manuna iku nglakoni sapa musyrikin ing iku wong musyrik padha ngecolake ayat iki ijolake ayat iki ijolno ayat-ayat Allah karo keuntungan dunia kan sedikit muli padha ngedati masyarakat saking lakone agamane
Allah. Nani bentuk-bentuk ngoten niku nggih kesombongan sing janjane ora patut tumrape awak dhewe ngoten niku akhire nggih krana ora sadar nek awak dhewe iki urip niku ana sing uripno kanthi dalan sawung nggih tumrape padha tumrape status sosial tapi tumrape Gusti Allah tetep inna akramakum indallahi atqakum. Sing luwih mulya ku wong sing luwih takwa kok sing dipaji seprot niku ora. Boten. Lah nek bentuk ngoten niku mulane ben awak dhewe iku slamet konggone mental-mentale wong musyrik aja adol ayat. Ayat itu macam-macam. Aku lho kalau wong murid ning butuhe urip e. Anggere wis tak niki aku badhe sithik tak culno ning tanggo. Nyukupno butuh ibadah ngene pengiran. Nggih. Niku nggih termasuk adol ayat nalika dikum propaganda wong sing ngarep tuku mobil sampeyan motore sampeyan kaya ya oh wis untung cekak digagah di nggih ngarepe iki nggih wong mosok iku ngijono ayat-ayat Gusti Allah karo kebutuhan dunya sing mung setitik apa meneh nganti ana pengartian nggih konggone ayat-ayat Gusti Allah disik disesuaikan karo kedadian mangsa saiki sampeyan nek wingi tau roh nggone internet nggih menteri DPR dalil nganggo ayat Quran sing dipas-pasno karo keadaan apa sampeyan gak mudeng Mbak MBG sampeyan iki usah ngeblas ana isuwe MBG disono iku wis MBG batu menteri kok geblek nggih geblek toh praktek kenyataan MBG itu apa sehebat itu mboten kenyataan tenggine lapangan dari makanan bergizi paling mboten ya daging soalnya napa nalika propagandane biyen arep motong napa sapi sekian ribu betul nggih wayang potong sekian kenyataane ana tudung MBG nggih aja nek kok daging sapi diudek karo gelepung dadine bestek niku ora kok dadi daging opo iki kok dimune dicocokno iki Quran wis kondo nggih dalam kula lali sing digotek sing balik mboten lele iku kula ati lho kanggo ora iki kula napa wong kanggo napa iki cara sejenenge kok sing kadane iki cak babio ala leku nulung pangan samplukan kok pulangmu ngono kae lah iya wong iku balu pangan samplukan kok direwangi nggono dawuh Gusti Allah ayat-ayat sing ora kanggo dalil MBG iku sedoyo dienggo dalil MBG kok kendelemen kula katakan mane akhire boten mau perhatian ayat iki soalnya isine iku apa jenenge santri soalnya jenenge santri luar biasa barang maca Quran wis kleru kabeh wacanane karo menawa kowe ora tau deres lali sibune dadi menteri menawa mbok nek iki dibelok ngajine elek lho indikasi ngoten sampeyan nek ngaji tenan sampeyan ora